oh. Oh eh. Oh eh. Ayo Ger. Kaya apa lah kabeh gelaning dening para satriya man weh. Oh. Satriya mandeg dhisik Ger. Oh he. Oh tak pikir iki mang jarene jadwale paus jebule sing petutu ronggo ngetril man. Gendon. Yo. Ayo lo Sugeng. Sing hati-hati. Susi. Sidun. Sapa aku ya lali. Hea. Mas Keleng iki tibake. Mas Keleng tibake iki. Sidan. Ayo Dan. Mas Sugeng. Sidan karo Sugeng sing hati-hati lo. Oh Awas. Yo. Yo. Beri gelaning dening para satriya turu ronggo kuda ketril. Wah. Ayo lo gendon. Iya iki lho. Sing alon-alon lalu go sing hati-hati tak bagus. Iki lo. Ya. Ayo. Oh, wes lah. Hey. Ah. Hey. Yeah. Op lah. Oi. Ho. Oh, ayo Sugeng. Sing hati-hati Ger wong bagus. Oh, wah. Hoi ho. Bocah cilik-cilik padha minggir. Iya. Oh, lo. Ya. Oh. Yo.
Ayo rek ger geng sugeng prayen lo sing hati-hati Mas. Yo, yo, yo. Sayo rukun gumerakun bareng tumandang tanpa jogete kaya anjang semake jangan dikeri tenggak runtut ambo seni rangu diweni agawe seng-seng ati Sayo rukun kumrakut bareng tumandang rampak jogete kaya anyeng semake jangan dikeri sanggak runtut tanammu seni rangu jiwani agawe sangsan mengati. Sayo rukun gumerakun bareng tumandang tanpa jogete kaya anjeng semake jangan dikeri tenggak rumput ambo seni rangu jiwani agawe seng-seng ati. Ya pudalan sigra mangsa maju ing palagan akloro aprang pupuh wadya bala raseksa kaseser ing ayu tebutane padha sirna. Ayo masrang iki sesarengan turangga bali rejo. Hei Grow Audio la yo hey osa hop prayitna padha sing ati-ati para satriya kang kato wis bagus lan uga siap siaga nemu jono sak jroning alun-alun ya nggih oh he yo
Jos. Loh. Iki lho. Hey. Hey. Lo. Andi goyang asik. Andi goyang asik. Yo, ayo le. Mereng maneng ger. Oh. Yo. Oh. Osa barongan foto beling sing kendang koyo yo terus yo ayo le yo iki lho ho iki piye aduh iki piye goyangane penake kok kaya ngene remongane kreasi Jawa Timuran nganggo joget kreasi ning jaranan iki piye aduh iki piye goyangane penake kok kaya ngene remongane kreasi Jawa Timuran nganggo joget kreasi ning jaranan goyang Siti oe iya Gelo bersama Turunggo Bali Rejo. Sik, taliwat. Sak jose di gendon, goyangan ini dikepenake. Bersama THE. Sik. Kepriye? Mimi apa ora? Ngombe? Piye? Ngombe dhewe apa diombekne? Sik. Aku ngene. Piye? Lek iki bocah-bocah iki ketok wis padha ngerti kabeh. Heeh. Sing mbok aturke mimik iki mimik aku apa mimik banyu liyane? Jarene sampean mimik banyu zam-zam. Oh, zam-zam. Ya. Lek banyu zam-zam urusane karo Mas Putut. Karo Mas Putut. Lek mimik air putih. Air putih karo mbah-mbah kakung sing nganggo. Oh iya. Ngono lho Dik Sus. Oke, lekno mimik dhisik ben ora ngosrang. Iki Mas Gendon iki ketoke ngosrang sore ae. Kok meneng ae ta iki ge mimik ngono lho. Oh ya mimik lho nggih. Lah ya, mimik lho Mas. Anu, apa? Iki sungging kelak. Ya. Lek wis mimik gek balik.
Menggeh-menggeh. Gek balik ning gone. Balik. Kok kadung ngono kepenakane kono ndak gelem balik. Aku piye terusan? Ya sampean dhewe ning ngarep karo aku karo Wah, aku lek karo sampean. Ya karo Vita karo Mbak Yeni gitu. Piyu? Digolekne kanca. Ini pentang apa? Heeh, diaturke Sugeng Rawuh niki kagem kanca seniman sing saka Tulungagung, saka Sendang Rawuh. Sugeng Rawuh. Saka Bulurejo ya rawuh, wis aneka warna saking Panggung-Rejo nggih rawuh. Aneka warna? Heeh. Aneka warna berarti rena-rena ngono. Rena-rena iki desane Tulungagung iki nyatu ya kecamatan iki oke. Betul, ya. Ya dibacotke. Wong sakmene. Lho. Apa nih? Kaya ngene. Iki diterusne apa ora? Ya lek ra diterusne sampean mulai wong makmu cedek. Aku mau wong sing loro sik ning kono. Ayo, Dik. Maju. Ayo lho, Mas. Melu rombongan pernah. Iki rombongan. Tak tinggal ya. Ayo. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngapa kok dadak ketemu. Yo hao. Yen pancen ditinggalke. Gawe kelo ati saklawase. Bergoyang kembali bersama Guruk Kembali Rejo. Dan juga kerjasama bersama Banario, Group Audio Alfa Apotek Mas Dinde. Dan juga Indomaret Alfamaret, Pengadilan Agama, Mataran Susu, Bayu AC dan seluruh warga RW 02. Pemuda Batas Kota. Ya jajan lek kene kompak. Ayo, gendong iso ora? Iki kok lek lombane lho. Sing kuwi lho, yuk. Ayo sus. Bocah-bocah. Ayo, re. Oh, aku karo Pak Kirone pinter kok ngono ki. Ayo maju. Ayo maju. Jajar, ra iso. Iki mumpung powe nak. Iki mumpung kendange mumpung dandang lho iki. Kene lho. Aku ora nyakot. Ayo. Ket sore mangi tak andani sing kuwi lho, Sus. Ya, aku kan wis serasi merah-merah. Sampean ndak serasi di gua. Kowe iki omong-omong, iki nek merah iki lho. Mek sak cerit ayo. Mek sak cerit merahmu. Ayo ibu-ibu penonton semuanya. Direkam kan. Kita goyang semut. Goyang semut iki kok ngene ya. Ngene ngono ya. Lek ndak manut dipecat. Rada suwi ya cah ya. Rada suwi. Yo. Ayo tarik. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngapa kok dadak ketemu. Ayo geng. Kasih contoh. Yen pancen ditinggalke. Gawe kelo ati saklawase. Yuk. Hei. Goyang sakit.
Yuk. Aku aja dipenciti toh Mas. Yuk. Hey. Yuk. Hey. Hop. Iki ndak mimik dhisik, Mas. Iki wis mimik apa udang? Wis mik neh apa udang? Yo mik neh. Pokoke ngene, Geng. Pokoke lek sing nyanyi wedok penak, tapi lek sing nyanyi lanang soro. Lek sing nyanyi wedok mesti tawani mik ya sampean. Mas aku lek peh kono duwe mik tawa-tawa. Lah kan iki minum air putih, Pak. Batinku ngene, aku kan mang neng kene karo neng kono ora ditawan-tawani mik. Ngono lho. Bar iki tak tawani sampean. Tenan lho ya. Sak jose
Dalam Dik Vita. Emang kan wis goyangannya wis ngene-ngene. Heeh, terus? Saiki ganti ngene-ngene. Oh, kuwi apa kuwi? Dance Brasil. Oh, goyang Brasil. Iya. Aku demen. Ayo Mas. Ayo malu-malu pisan. Sah bocah, goyang Brasil iki sing tak sukai lho. Ngene kan lho. Ngene-ngene ya Mas. Ayo jajar bareng-bareng ya. Yo jajar-jajar neh bocah-bocah. Ayo Mas. Kok awake dhewe kok bare jam 4. Ayo karo sampean bareng. Iki bareng lek kok garap ngene kok jam 4 tenan lho. Alah, sitok aku sesuk iki budal ning Bojonegoro esuk karo puntut karo Pak Kirun. Sitok Dance Brasil ya Mas ya. Ayo. Cara jelas tenan iki. Ya jajar-jajar Mas jajar. Kurang ajar aja. Dance Brasil ya. Iki lek nang bangkonge aku gugan lho sesuk. Kayak aku semumet nyawur iki. Ayo. Goyang Brasil. Dance Brasil. Iki mung tak delok sungguh ku aku dhewe ning. Saiki mau Dance Brasil kudu lemes ya Mas ya. Yo, goyang berhasil. September di Padha waspadakno turangga kuda ngetril. Opa, ho. Kita kasih dangdut. Katrina Sejati toh? Aku demen lah iki. Janji tresno disakeseni. Ayo Dek Yen. Iki gilirane awake dhewe lho. Iki aku yahen iki mulai lucu-lucune. Satu grup Egro kurang ajar. Nanggap setahun pisane kancane arep dibeleh. Wis lucu-lucu ya ini Mas. Wis kena pecut yo anakku ki. Aslinya aku gah iki. Aku ki menjane anek acara. Nyapa? Tapi asli peksa gondrong lho. Jan aku ya acara apa? Ya Agustusan awake dhewe ki mau. Aku ya diprank koyo sampean ki mau jane. Oh iya an. Jarene jedoran kok. Sakjane ya. Heeh. Yes karo ben leren iki cacah ki. Ya. Kita kasih Katresnan Sejati. Iki. Monggo Mas. Turangga. Balerejo. Mas Rio dari Pulau Dewata matur sembah nuwun rawuhipun. Aku kok takon bareng.
Hoa, hoa. Hoa, hoa. Tuh. Ayo lo. Awas, awas, awas. Mandang ngemprang-ngemprang ana bahan pirsan sing kolodro tidamiri sang raseksa ana bahan montap-montap sarwi lumampah anyet-nyet sang pakean bakatan samolan irku jiwa sang lumangsa mangsa rebang kasulaya. Oh, oh, oh. Yo komandang gemprang-gemprang ana behat pirsang sing kolodro bidadari sang raseksa ana behat montat sarwi lumampah anyek-anyek sang pakean bagatan samolan sang lumangsa mangsa rebang era dok maju gemprang-gemprang ana behat mirsang sing kolodro bidadari sang raseksa ana behat montat-montat sari lumampah anyet-anyet sang pakean bagatan samolan berkucilan sang lumangsa mangsa rebang kasulaya. Larani ati kok bacute kiblate madhep mangileh. Hae iki Mas Rudi kan wis tekan kene ngobrol aspara Mas Hirun. Marang keluarga tanah sakande
Ho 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 ho. Eh. Gawa neng buri. Apa? Mereng Martin. Mereng. Baiknya aku yakin, ini yakin. Sugih. Ayo geng, bari iki lawane Don ke. Yo. Rasa pikir ele. Don. Wah. Ayo lo. Gelodak. Aja minggir-minggir.
iki biasa ngentekke panggung kok cah iki. Awas. Hop. Aku wis siap kowe. Ora piye lho. Oke.